kecil, kamu harus berbuat yang baik. Dialah ahli neraka itu yang Yo mas, bakain. Yo. Ral yo. Rol. Apa iki satenane? Oke. Takdirku sing nibake sliramu beda ati beda lambe. Wes kadung aja mau sawang to. Beh. Oh nyanyi dipentelengi jane opo lho. Mati. Wes kadung mati rasaku. Kang Mas rungokno tangisku. Becike kowe lunga saka uripku. Bari pasan ngrangge lintang neng angkasa kowe teka gawe lara marang tresno. Iki wis telanku pilihane wong tuku sepurane yen gawe lara atimu. Awakmu ora mungkin gawe lara. Nakmu mek sekilan. Pembohong. Yo musika. Ayo lur. Atas ana Yuri ki lur. Aku tak nyisir ini. Rong kilan. Apa ngatasi, Mbok? Kenek apa sikapmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku ngeboti Kurawa. Apa pancen tresnamu saiki wis sirna kaya lumuting pinggir segara. Regine Sambiro Mas. Ning jero dodo pancen lara. Riko, melodi yang kau gak itu handal. Kepiye maneh kowe wong ra duwe ojo selak batinmu marang kahanan gampang tuku senroso tresmu. Ayo Mas. Apa iki satenane takdirku sing
Matur thank you matur suwun Yuwa Musik Indo. Mina. Audio. Iki nek iki kayak ngono, tuwa.